Besok bakal denayomi Satrio kamung semono kaprawirane yo Arjuna tak tetar kasudip danu panah Bromastra netar jeneng sira ya. Sampun saged ndungkap sedaya pangandika paduka. Mila saking menika soal paduka Koko Prabu kula aturi paring dawuh kalian Yai Janaka Koko Prabu. Yang to kumpang kaya mangkono panyuwun Yai. Bakal tak estote kabeh muga-muga rahayu kang dadi setyamu. Thank you.
Yeah.
sampun lega ibu. Awit pati kula langkung piguna tinimbang urip. Ya ketomrene pas mantuk karno